iki sing ning lapangan kae sing nonton ya lumayan akeh ya. Sing ngevlog ning lapangan tak sibuk kita lihat. Rambut jadul kuwi lho. Nah iya to. Aku arep makan Tuh sing minggu kita dhewe gantang kutet lho. Oh, ngono ana siji kuwi nang kodok. hampir bocah-bocah wah ora duwe nganu ya ora duwe seragam jadul ya aku iki. Kowe ndek katoke teko sing ngisor iki disubal. Wis apik. Duwe radio lawas kan. Panggul. Gacu. Nggo pompong nggo ban. Aku duwe staf sing 4.000 kae iki ya. Ning FM-e ora secanggih nganu. Radio cilik saiki kuwi. Ora nyapu teh ngono. Ora. Kayak antena kok nyapu. AM berarti. Ora yo FM zaman biyen. Kayak antena yo. Nah, ngono ya iso. Dadi ukelane kawat sing Iya aku nunut upload loro, Pak. Oh, boleh. Semenit. Lembung iki halal. Gereja mampu ngono saka kono. Nek sesuke barang ki wis kuat tuku meneh. Nek kaya wingi ra urun kuat. Wis dol ki pacul kok santai ya. Ah iya. Kalau wingi jek nyanyi kok aku iki Ah, berarti. aku cerila-cerili kok. Agung sesuk wis. Carane nganu iki Belengan tenan. belengan piye mau bar tuna kahyuan ya mau iso-iso